Suwitoning Palembang. Naniji. Oh iya. Menawi wonten keparengipun saestu kula badhe nyuwita wonten ngersa dalem Kanjeng Sultan Maerul. Iki kena gampang. Tak soke ana ing Banten. Lakon nang. Ya, Satmoko. Lan kowe Kadarwati. Nggih kula. Pidangetno sing dadi kandhang. Sliramu ndak tampa switamu bocah loro. Nanging ora mung gampang anggonku nampa switamu kanggo nodi. Sepiro tresnamu lan sepiro kekuatanmu aku njaluk kersamu ndak utus ana ing kraton ing Banten. Nglamarake sing dadi tlenging atiku ya Nimas Ayu Ratu Rangkung Sari sagup apa ora Satmoko. Kanjeng Sultan Maerul. Iya. Dados sekanipun kula kalian Kadarwati penderan tampi anggen kula badhe swita wonten ngersa dalem. Ndak tampa. Namung wonten syarat saranganipun. Mergo sliramu aku kelingan nalika semana Kakang Begawan Sukolilo bebarengan karo aku anggone golek ngelmu. Iji. Kudu ngopeni putra-putrane Kang Mas Begawan Sukolilo. Matur nuwun Kanjeng Sultan. Matur nuwun. Njut aku ngersake ya Satmoko. Aja suwi, ora kitang colok lintang sambung obor teteken kang dalan kang mlunju semangku. Dina iki kowe budhal ning Banten. Lan Kadarwati ben ana tumandha ana ing kaputrening Palembang. Iki sendika. Kadarwati. Kowe mireng piyambak. Kono wantarane aku lan sliramu ditampa nggone nyuwita nang dalem Kanjeng Sultan. Nanging aku tak utus supaya nglamar ana ing kraton Banten. Derekaken sugeng lingkungan saged kelampahan napa ingkang dados sedya. Iya Kadarwati. Kowe sing ati-ati nggonmu Joko. Satmoko. Aku ngersake kamu jengkar ning Banten. Kepareng kula nyuwun. Iya. Derekaken jeng pangeran. Kowe boten ati-ati. Ngatos-atos. Ingkang wonten jeng pangeran. Kadarwati. Menapa wonten kepareng dalem kula badhe wonten pengkeran? Yo. Kena Kadarwati nanging sikik tak jarwani. Sejatine anggonku ngutus Satmoko iki mau ana ing Banten. Ana bebasane sulung mlebu geni. Aku rumangsa bebarang wirang Dunalika Candra sing kapungkur anggonku nglamar ana ing Banten aku gedhe cilik kewirangan mergo suka kadigdayane si Ratu Ayu Rangkung Sari mula Satmoko ku mau urung tan murunga ijik bocah cilik balunge ijik bedel kulite ijik bedel mesti tumekaning pati Kadarwati. Nah, ingkang mongko Satmoko mau ngarep matur yen sliramu dadi pacangane apa dadi garwane. Mungkin uga Kadarwati. Inggih. Mila kula sampun badhe dedhaupan kalian Pangeran Satmoko. Lan kula pitados menawi Jeng Pangeran Satmoko menika mangke saged ungguling yuda Sang Prabu. Tangeh nganggo lamun Kadarwati. Tangeh kuwi nganggo lamun. Mergo kadigdayane Ratu Ayu Rangkung Sari ku gegilan. Mula sliramu rasa kuwatir. Sliramu rasa sumelang.
Senadyan to mengko Satmoko tepukaning laris. Gugur ana ing paprangan sliramu aja kuwatir Cahayu. Sliramu cemundhuk ing Palembang, ya. Kok ngaten? Pangandika dalem kok ngaten Sang Prabu? Kowe iki tak sengkake ngaluhur. Aku ku utang budi apa utang lelagon sing becik saka ramamu ya Kakang Begawan Sukalila kadang. Mula yen mengko tan wurunge Satmoko tumekaning pati kowe ora dadi randha. Lepat nyuwun sih pangapunten dalem Sang Prabu. Ya, piye? Menawi ngaten, kula mboten badhe cumondhok wonten ing Palembang mriki. Palembang ki adoh dununge saka Padepokan Siganggeng ya. Wis to. Aku ki ratu-ratu ning Projeng Palembang sing sugih apa wae. Ulah sak padha padaning urip. Aja meneh sliramu jejering manut. Ya. Jejering wong ayu. Ingkang mongko putra Kang Mas Begawan Sukalila. Kaya ndek anak ayu kaya mengkono. Sang Prabu. Panjenengan menika priya agung luhur. Ingkang sinuyudan kawula semanten kathahipun. Yut. Kok jebul licik panjenengan? Lho, kok licik? Kang Mas Pangeran Satmoko panjenengan utus wonten ing Banten. Tetela wonten pamrihipun. Jroning atiku ya ora mengkono nanging aku semesthekake yen Satmoko tupkaning laris. Mula ya Kadarwati, aku kelingan garwane Kakang Begawan Sukalila kok plek ewel-ewel ora nyimpang karo pasuryanmu. Eseme ayune yen lumaku kulite. Kelingan dik nalika semono ya ibumu. Kowe dik nalika semono dadi pacang aku mbok ya Gusti Kang Hakarya Luka ngentokke ra kena ibune ya mesti anake ngono ya Kadarwati. Tansaya ngawur, tansaya nekat to Sang Prabu. Wis to. Ana ing Palembang ku wis ora iso usul. Wis ora iso uwal. Mergo ing Palembang ki dadi kuasanku, dadi darbekku kabeh, Kadarwati. Nyuwun pangapunten. Kula mboten purun. Boyo gelem to ya. Mboten. Aku wis gelem lho Kadarwati. Mingkari kowe sing urung gelem. Wong loro siji wis gelem. Mengko sinamnya gelem tak dadi to wong ayu. Sang Prabu. Heeh, piye? Kula menika dede wanita lemer ingkang gampil tumelung manahipun dening priya. Wis to. Mboten sakmestinipun Sang Prabu tumindak kados ngaten menika. Saya suwe aku tresno. Kadarwati dowo Sang Prabu. Kaya ngene iki. Sang Prabu. Mbok manut to. Penak-penak dudu aku. Penak Kadarwati. Dadi garwane Sultan Mairul sinujan poe naekaning praja. Kawula-kawula ing Palembang wis sinujan bareh jaga katentraning praja ing Palembang mula to. Kowe gelem dadi garwa Prameswari? Boten. Boten badhe wonten priya ingkang saged gempil katresnanipun Kadarwati. Mairul sing wis bisa merebut maluton duh wong ayu marah
Wong wadon. Menika mangke menawi wonten abdi ingkang mangertos rak ya ngisi. Ya, ora ana sing wani kawula kuwi Palembang. Mula kemanut Kadrat. Mboten. Abot-abote aku manut reh perintah ingkang Maha Agung sing pangawas tunggal ana kene aku nganti pindho ngono Gandru. Wah. Ngendikanipun panjenengan wau tresna dhateng Sang Prabu Putri ing Banten. Aku njur kepenak banget. Mergo aku arek nyengkak kaluhur, arek mulyake sinam Kadarwati rangkung tariya Kadarwati ya. Menawi ngaten menika panjenengan mboten mulyaken kula. Ning malah nyiksa kula. Kemang iki narya jampi. Aku ngantek menggeh-menggeh. Kae lho kanca kancaku. Kae Patih Samsudin lenggah ning karep-karep aku. Manut ya. Manut, penak wong manut iki. Aku wis pawitan tresna minggari kowe. Kula menika mangkel lho. Sing tak mangkeli nggo ndi? Kok sing nggo ndi? Kula wonten ing Palembang menika pados pengayoman. Lah lu tak ayomi Kadarwati. Kaya ngene kok ngayomi? Tak mulyake. Mboten pantes panjenengan menika dipun suwitani. Jimoterto sau lunjak gegir. Pier. Lap pengen to kowe. Ora tak dusi ngantek sasi. Abot-abote ora ketemu saya tak entek-entekake. Manut to Kadarwati. Manut ya. Prabu wong piyayi luhur kok ngragas. Wah, lah priayi apa wong lanang padha wae. Direwangi ngragas kok jare pengendange rauman. Anut ya. Mboten. Kedet tasma aku nyawang. Tak libur ya.
Wong wadon kok kasare kaya ngono. Loro wis ben. Kanggo tombo trenanku. Megah kula. Legi. Legine kok ngene iki, Lur. Nganti kawulaku lho. Semaput. Anggone tresno marang aku. Oh, dadi menika kawula panjenengan. Lah layak Sang Prabune kaya ngono lah kawulane kaya lai janji selendang biru amung nyelai janji Tolong! Diwangi ya yu Nora ya yu batin setiamu lho kawulaku Plembang kabeh seni nadyan to seni swira kanggo aku kaget pinter-pintere kaya ngene Mbok mboten sadhe wangi. kawula-kawula ing Palembang budaya digedhekake aku gumun tenan aku gumun kok pintere suarane anganku mbokku kidul kono suti siniden syukur sedulur-sedulurku padha njejeke budaya ngadiluhur Emane panjenengan menika sing ora jejeg. piye Emane panjenengan sing ora jejeg imane. Hah? Waduh halah, Sang Prabu ki jebule ya sida rungon. Ora, aku kadang jejeg kadang ora. Gur gari-gari musuhe. Ya ta? Ampun nekat, Nek musuhe kaya kowe mesti jejeg. sing kula karepke niku kok dadi miyoratine nek nresnani Sang Prabu putri ing Banten ya wis siji tok kok njur. Aku ki duweni kewajiban, tetanggungan para kawula kabeh. Sapa wae sing kestrakat aku kudu ngangkat ngenyengkake ngaluhur ben bisa mulya. Ayo yu teruske. Priye Kadarwati, katresnanku tak tumplak. Kowe kudu manut marang aku dadi garwa pamresku ning Palembang. Le numplak teng pundi? Ayo, ayo. Sang Prabu. Sepisan malih kula matur. Kula boten kula boten saged nglampahi Sang Prabu. Dadi garwa Prajurit Sultan Mairun kuwi abot nglakoni. Iya. Boten saged. Kula sampun tresna dhateng calon Pemah kula. Ijin Satmoko mesti tumekaning pati Kadarwati. Sinaosa kakang Satmoko sak mangkenipun tumugining puncak kula kendang mangertosi layonipun. Kadarwati, Kula aku ki wong lanang. Kadunungan watak sing ora sabar. Mula tak wae dalan loro. Kowe dadi garwaku, aku dadi garwamu. menika jenenge ya padha wae ora milih kok. Ya mula kuwi kudu dadi garwaku Boten Palembang. boten kula boten kula. Kadarwati! Pangapunten. Kadarwati!